Ya sapa-sapa kena kan, Bro. Golek sing ayu. Nak trimo sedang-sedang wis ana iki nguri. Sing penting ana ulune nyawane so Thank you.
senengane selingkuh tok. Timbangane Rabi Wayuh, timbang selingkuh paling Rabi Wayuh. Yeh, sampur jepong dilanjut. Jawa, Bapak Sarpin, kata putri Bapak Sukram. Yo. Ya ini jaluk gandengan mana ser susut sewu Kasih patah, maaf sering.
Thank you.
manggis kulempar mangga kucapan ku coba-coba melamar gadis gadis kulamar janda songo jaman ne kan wong wis tuwa rapi perawan perawan ne yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye
Sampai
tur tur Sisipra iki ono nus sempre karo sapa tadole karo lumar kamar bae Kau nak, tak tangan, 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 t
Oh.
koncone kurang lodi kocok mangan gak mangan ayo ni ono kinangan di yaya wajahe suruh mulonik tuku sapu piye karepe yo mau maren tapi dinane wis ngalih ndare-ndare njaluk tambahan sedina nggih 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 langsung sampur sepung dhumateraken dhumateng Mas Purnomo kataku dening Bapak Lu Si yo Oh, so
Bapak Ibu lalu kau sampur ugi saking kro utomo laras sedih para wita
kita sesenjung kebumi samudra bangsami sakit keluarga Bapak Sunoto boten sakit balas punapa-punapa mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa ing badhe paring kabajan kamulyan tumateng amal panjenengan sami. Akhir kalam bila taufik wal hidayah wa ridho wal inayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.